tamongi, Mbak. Ya. Iki lho, Mbak. Anu bulan terbaru 17-an. Iki barangnya yo terbaru. Apa kuwi, Mas? Nah, ini jenenge Bivet TV Jumbo, Mbak ini. Iki panjangnya 2,5 meter, ya toh? Ya. Tingginya 2,5 meter, istimewanya ke knockdown. Knockdown ki piye, Mas? Atas bawah bisa dipisah. Iya, ya iya. toh? Iki kan gadah TV, Mbak. Nah, gede toh. Nah, iki gadah hiasane. Nah, gadah hiasan piring-piring cantik. Sing dhuwur iki kena gadah hias-hiasan, ya toh? Lah sing bawah iki kena nggih ada perabot sak gede niki. Nah, jos toh. Iya. Nah, ini sing ngisor kaya ngene iki. Nah, jos iki. Regane yo murah pol iki. Pira, Mas? Regane Iya. cukup 4 juta, ya toh. Tak Oke. kei gratis ongkir area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura. Tak kei bayare COD tanpa DP. Tanpa DP ya, Mas? Ya iya toh. Nah, Oke, siap. Lah terus Iya, nek pesen piye? cara pesen ya? Iya. Nah, masuk bio properti Mas Budi B Furnitur. Di Oke. bawah bio properti jeneng bapak titik mi tau wi. Oke. Dilewat 1 kali telepon aku langsung. Jelas lah. Oke. 4 juta jumbo, Mbak.